datang sampai sini gimana? Niki mawon, kula niku disanjangi Pak Widodo. Nggih. Angsal kabar saking Pak Widodo terkait masalah-masalah sing wonten niku lho. Jadi sampean entuk kabar saking Pak Widodo? Pak Widodo nggih. Pak Widodo. Wow, iya siang. Siang sudah ke sini sama saya. Tapi naasnya gimana ya? Naasnya Pak Widodo ya. Sudah ketangkap. Astagfirullah. Sudah ketangkap ya? Bari aku mau konten Pak Widodo. Lah iya. Enggak kok. Kan, kok iso ketangkep ngono, Mas? Ya wong kan tarung karo aku. Maju. Aku Pak Widodo karo kameramen. Wes iku asline meh tak iwangi, ya aku sing iwangi. Ning sekarang Pak Widodo dek entuk iwangi, sampun mulih. Pak Widodo kan Pak Widodo Pak akhire Pak Widodo dhewe ya. Watake kan keras. Pokoke kudu. Terus sampean mulih kabur. Ya oh ya. Nah iku tanggung jawab dhewe. Pak Widodo digantung. Innalillahi. Kuwi nak Pak Widodo. Tak tegel aku sing ngomongke wong sudah ana. Wis. Pripun? Wis gak ana. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lagi ngabari lho. Saman kok tega ninggal ngono lho, Mas, Mas. Bukannya tega ninggal, Mas. Waktu itu aku wis berusaha bantu. Wes tak bantu iku. Nang aku Pak Widodo dikon mulih, malah aku ngiwangi diajar Pak Widodo dhewe. Pak Widodo watake keras ngono. Pak Widodo kan emang keras. Tapi sak keras kan delok musuhe sapa ngono lho. Iya. Pak Widodo digantung, GNS digantung. Nah Pak Widodo. Lah terus GNS-e pripun? Nak GNS. Ya, yeah. Muga-muga wae. Isih diparingi seger waras. Amin. Lan apa itu tuh? Aku roh dhewe pas diajar karo gerombolan umat Suling. Diajar ntar. Allah. Habis-habisan diajar itu. Disuaret. Digantung wes, masyaallah. Ora tego-tego. Lah terus iki tujuane sampean teko kene niate isih tetap karo niat utama atau kok piye? Tetep wis kadung teko kene tetep kene. Malah mantep saiki, Mas. Enggak. Setelah dengar kabar Pak Widodo meninggal gara-gara tarung. Wis tanpa tinding aling-aling. Wis kadung teko kene, gelem gak gelem toh nyawa budalne. Apa saiki, Guys? Budal. Sekarang budal. Budal. Berangkat. Berangkat. Wis. Wis tanpa tanding aling-aling pokoknya, Mas. Sadurunge mangkat, sebelum berangkat kita opening dulu kita opening selawat, baca doa. Ya, Mas kameramen bisa dimulai. Udah mulai dari tadi, Mas. Loh. Enggak ngerti. Udah dari tadi. Udah dimulai. Udah. Serius itu? Serius. Langsung aja langsung. Oke. Berarti kita ngobrol tadi? Iya, udah mulai dari tadi. Udah. Dimulai live-nya? Iya, udah. Ya sampean ngomong sih ngono. Jane. Ya wes. Wes lanjut. Enggak apa-apa. Wis balik ning tujuan utama ya, Mas. Padahal awake dhewe ngerokok lho kemu. Nah. Iki jasane sene kena jasane Pak Widodo. Digantung. Ya ampun. Wis dene sedigo jasane ora iso ngerti wonge sing meneh jasane dibawa balik iso tekan omah. Heeh. Yakin yo tekad sampean, sampean. Wis tekad. Yakin pengen selamat ke? Pengen. Wis saestu. Tapi mangkat kan aku cerita. Pak Widodo kuwi mau tarung. Yo wis tarung. Neng kan yo kalah karo gerombolane maculing sampe diajar sampe digantung. Yakin tetap tekad. Wis yakinin niat Mas pokoke. Wis langsung budal enggak apa-apa wis. Nah, sebelum kita berangkat kita selawat dulu, kita doa dulu ya biar perjalanan kita lancar. Amin. Bisa membebaskan GNS. Amin. Bisa ya Allah. Pak Widodo pulang juga. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Li khamsatun ufdi biha harul wabail hatimah.
Al-Mustafa wal-Murtada Abnahuma wa Fatimah Ya Khamsatun Udfi biha Harul wabail hatimah Al-Mustafa wal-Murtada Wabnahuma wa Fatimah. Salawat, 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 salawat. Jangan pernah lupa salawat, jangan tinggalkan salawat. Jangan tinggalkan salawat, sekali lagi jangan tinggalkan salawat. Semoga dengan salawat kita semua selalu dalam keadaan sehat walafiat, selalu dilancarkan rezekinya. Amin. Yang belum mendapatkan jodoh semoga segera dipertemukan jodohnya. Amin. Yang belum punya anak semoga segera dikaruniai anak. Yang amin. Lagi terlilit hutang, punya hutang semoga segera dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dilunasi hutangnya. Yang amin. Lagi pengangguran, enggak kerja semoga segera mendapatkan pekerjaan. Amin. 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 Allah, kita langsung berangkat. Ya. Kita lanjut tekad kan. Pokoknya mantep nih niat, Mas. Niat, bismillahirrahmanirrahim. Bantu doa ya teman-teman. Insyaallah. Doa sahabat-sahabat semoga pada malam hari ini kita diberi kelancaran. Amin amin. Bisa membebaskan PNS. Pokoknya niat api, insyaallah hasilnya api, Mas. Amin. Pokoknya selagi niat kita baik, insyaallah dengan kita usaha kita bisa mendapatkan hasil yang maksimal ya, Mas. Nggih, leres nih, Mas. Ini namanya sinten mawon? Kula Sabto Geni. Sabto Geni. Nggih. Terus jenengan? Kula Mbah Somo. Mbah? Mbah Somo. Mbah Somo jenengan? Kirawe. Kirawe. Ngapunten mau dereng kenalan. Nggih. Mosok nek masih piyambak katepangan sinten? Kang Hadi. Kang Hadi olah nggih kan. Santri nipun GNS. Oh nggih. Bismillahirrahmanirrahim. GNS niku tiyang sae niku, Mas. Nggih. Lah kok disekap. Saestu nggih. Lah niku lokasine. Kula kula riyen niku nggih. Nggih tiang mboten langsung ngene iki bebas GNS. Tujuan utama bebasne GNS. GNS dan Pak Widodo. Kula paham agama nggih saking GNS, Mas. Saestu. Nggih, kula riyen tiang gak karu-karuan, Mas, kula niki riyen. Ini mung sepi. Kita bebasan GNS. Tadinya mau kita bebaskan. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mbak. Assalamualaikum. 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 Selamat malam. Hati-hati lu. Sama kowe, he? Saya. Enak perlu apa? Datang saya kemari, kami kemari mau membebaskan GNS. Apa? GNS. Gus Nur Samson. Alar nggawa jasate Pak Widodo. Dadi bebas ke GNS, Yang. Niki guru. Niki gurune. Sopo? Saya saya santri GNS, santrinya Gus Nur Samson. Mantan dukun nare. Nggih. Ini mantan dukun yang sudah ditobatkan GNS. Kuwi tekan kene sing ngabari to. Pak Widodo. Hah? Mbah. Pak Widodo. Mbah. Sampean ki tuwek tobat. Hei, aja jangkar karo yang. Hei, hati-hati. Sopo kowe? Hati-hati kalau ngomong. Aku padha karo kowe-kowe kuwi. Biyen aku ya wong gak bener. Terus? Mergo GNS aku iso tobat, aku iso ngerti agama. Apa? Tobat. Yo. Ya. Eling. Pancen bener. Nek kowe biyen mantan dukun. Kowe mantan dukun. Yo. Iya. Tak akoni. Nyuwai tulung kawan wong-wong kabeh. Ya. Ning sabalike sawise kowe dadi dukun, kowe disekap karo Gus Samson. Ya to? Ya. Kok ora ngapane kowe nyatane dikalahke? Kowe iki tobatke. Ya ora. Mergo aku ki wong gak pener didadekne pener, Mbah. Tobat, Mbah. Sampeyan wis sepuh. Kamu pener ning kowe ora ngerti. Mbah, sampeyan cublok. Sampeyan wis tuwek. Mergo kowe kuwi mau oh goblok. Ora ngono. Mergo iso mikir. Mikir opo? Iso mikir. Mikir salah ae.
Mbah. Kata iblis iblis ngene iki. Weh, lancang kowe nyelok iblis. Mbah, lancang-lancangan. Hey, lancang. Masa lalu ora peteng, sing penting masa depan iku kudu padhang. Sampean wis tuwek, Mbah. Tobat. Ya tak gawe lancang terus besok iblis iblis. Rayi wingi sore iki ditusur kelawan aku. Nek kowe ku mau bakal kepengin mulya uripku wong urip kok golek ya apa? Kamulyan. Ya. Ning pejirehke Gusti Samsun. Kowe kok nyembah karo Gusti Allah. Iya. Betul. Niku sing bener, Mbah. Hah? Yo. Ning ora bener yo kuwi. Mbah, weh, jagat donya sak isine enek sing nyipta. Sing nyipta yo Gusti Allah iku. Allah, Allah, Allah. Apa kuwi? Sampeyan iki tuwek ra iso nuweki. Kadero. Weh. Kadero. Tak omong kabeh. Timbangane kegelutan. Eh, sampeyan bering tobat to. Mending melu aku. Gabung ning kene. Aku penak urip-urip. Gak pengen ngejak gelut sampean wong loro gak. Gak pengen ngejak gelut. Mur pengen bebasno Gus Nur Samson, bebasno Pak Widodo. Tak pedot omonganmu. Kowe pengen roh Widodo, pengen roh Dennis. Yo nanti. Tau batange. Astagfirullah. Sampeyan men matamu melau lho. Eh sampeyan menungso apa iblis? Mulut dijaga itu. Labe-labe batang batang nek opo ki tumbal melok kaya jeneng Widodo nek gurumu mati yo ben bongko yo karepe mudian ben pangan rayap wis tanpa tendeng aling-aling sak pedote nyong tak lawan kowe Mbah masa wis tuwek piye tak lawan beyes turut-turut tikus-tikus cilik kowe arep mungsu aku wo tuwek ra nuweki ndang kowe iki tanpa guna eman-eman ra ono digdaya sing ngluwihi kekuatane Gusti Allah apa gak ono digdaya sing iso ngluwihi Gusti Allah kumbalimu kejo kumbalimu jin dudu menungsa iki Mas saestu dudu menungsa iblis kabeh iki sih sudah tidak manusia ini Jalan ya, berarti masling. Kena rasa ni. Kayak kuru-kuru tu, tak pernah modern yang papan kene. Eh, suai. Oh, suaman. Stop. Allah. Demi Allah. Bebasno Gus Nur Samson. Kowe dadi tumbal kaya sing mbok anut. Pak Suryo. Ora apa-apa aku iki kaya ngono. Piye? Sing penting aku wis bener. Ikhlas. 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 Ora ngimani anak bojomu ning omah. Sing penting aku dikene. Bebaske Gus Nur Samson. Dikurban. Kowe dadi kurban melu-melu karo Gus Nur Samson, tamrunung aku sing ketemu mekaning pati yen kowe mati anak bojomu. Wis wong iki ra iso diomongi karo kata-kata. Wis langsung ae. Astagfirullah. Ayo.
Luar biasa kekuatan mereka itu. Terus, kalau kayak gini terus, kira-kira kita sanggup gak membebaskan GNS? Tapi pasti kita sanggup. Pasti kita bisa. Apa yang kayak gini, eh? Mohon maaf, ya, saya lari bukannya saya tega ninggalin mereka. Ya Allah, cukup ya. Saya gak bisa ngomong lagi, saya. Suaranya ya, saya bisa. Cukup sih, teman-teman. Apabila disalah kata saya, mohon maaf sebesar-besarnya. Arikulam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.